Melalui diensur, melarang siiran ke lawan muci. Kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine. Saya selaku sutradara film kampungan kaya Temanggungan, sing kental Temanggungan, ya sekaligus juga kameramennya, editingnya, penggagas kisahnya, sekaligus juga penyusun istilahnya skrip filmnya, juga termasuk yang mengarahkannya di belakang layar kabeh kayak itu. Tapi sekarang orang-orang budget sing arek produseri, tapi di satu sisi memang yang kami cari adalah selain film itu nantinya memberi hiburan, ada sisi lain, yakni mempererat kekancanan. Sing penting, celelekan-celelekan boleh kok nang film minyong iki ora ono larangan. Bebas. Jarine wong edan kuwi bebas. Sesuk mbok piye ngene. Kok ana sing wis nyurupi ya dungu-dungu wis nyurupi iki. Iki kali karo kala-kala. Aduh ana nyurupi iki. Ye ustaz wis rawuh ya, Pak Ustaz jul kepleh iki. Pak kepleh, padhe-padhe Pak kepleh. Wah. Wong kalah ngene. Wong tak coba kabar. Pancen kok. Kengene iki yang dipotret. Sik, iki. Ki video iki. Sama karo Ayu nang. Sama karo Ayu. Ya dipotretke. Yo. Eh, sus gantenge opo wis. Kuwe. Baster nek kon video kuwe mong. Kae video pas kecil. Kurang gawean iki ya. Eh, Mbak Rene. Mbak madhep rene, Mbak. Kreatif kok gambare mong. Ya, balik nih bang. Bang, yo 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 yo. Ngasih apa? Ngasih kepoyo-poyo lagi. Yo, mulai. 3, 2, 1. Eh, Mas kau bang, ambil nih gonyong kah itu? Kok kasih kue tas balik nih? Nih tinggal di sebelah ya. Tak pasang. Ya apa Pak Ari ya, jadi usah rapi sudah Pak Ari. Oh, usah rapi sudah Pak Ari. Oke Pak Ari, benar. Bersama dulu. Tangan aku nanti, tangan ini, tangan ini. Harus dalam. Aku boleh. Katut kok, bisa katut, bisa katut. Wes. Aku. Wes. Arabiane nanti mau ra kono. Dinu karemu boleh. Ora ngerti. Malah hasil apa? Sambaleke kanggo tenaga kerja tok sampe. Sugeng bergabung, Mbak. Oh, nggih. Sugeng siang, sugeng sonten. Sugeng sonten. Kala wingi niki niku tak petukan ning panjenengan jan mboten prego kali kula. Wonten Mbejen. Mbejenipun pundi? Kecamatan. Nembe wonten acara. Pas niku hari santri, kok hari santri kapan niku? Wah, iki Pak Sunan iki lagi petukan. Ah, panjen wong laleh. Ah, di Singapura. Sibuk tenan. Alhamdulillah lalen berarti